Ingkang kapiyarsa muhung pangeceking jangkrik upa. Miwah angin sumidit milir ing tengah-tengahing dalu. Wancine sare kepati nenggih sang garwa Prameswari, Dewi Padmawati garwaning Sang Nata Yawastina Prabu Gendrayana. Eling-eling putri Sulastya ing warna wiwit pucuk rambut nganti jempol suku tatanana gethek cacate. Hambek ngumala rum ageng kasetyanira mring kakung nenggih Sang Nata Prabu Gendrayana. Nuju ing malem hari sukra manca warna nedhengi Sang Nata mempen aning pasmeden suci. Hari Sang Ayu nedheng kepati ngenira guling. Tatak sakoling mangke. Datan graita miwah datan weruh sangkane bilai. Mencorong murup ana mripat naga nenggih naga diyu. Kaya srengenge kembar ing manci dalu. Ilat melet-melet ngiwa nengen ngupaya dununging Dewi Padmawati. Dupi wis pono. Dupi wis pono panggandane. Molat-molet ing inggil wuwung pasarean. Gya hanggubet makutaning joglo. Kumitir petite cangkem hayembur geni. Jebol siraping wisma paperman. Sirah naga ndodhos loteng. Ngakak arsa nyaut Sang Dewi. Tanggap Raden Sudarsana lil kilat lampahe. Angembat parasna nanging parandene labet ula ingkang angel tangguhe. Sigara katak ngunus keris nenggih Kanjeng Kyai Pulanggeni. Nglolor sirah ingkang naga den saut dening astaning Sang Sudarsana. Pinagas gulune ngula tugel tel. Getih sumembur muncrat nyipret ana dadane Dewi Padmawati. Beda mawur mangawur-wuran tengarane ngajurit kong maguru kongso batanging naga musna ilang amung kagiat risang Raden Sudarsana dupimulat getihing teksaka tumemplek ana ing kekemben prapting payu daranira ingkang neraka. Gagap gugup kidhuing galih agana nyaput rah naga. Mrih kang neraka Dewi Padmawati datan wungu. Dupirinaos ginrayang sarirane Sang Dewi. Saksana hanjelih jenggirat mulat kang rayi Raden Sudarsana ingkang sumandhing. Semperat tilar papremana kembang waspa marbabak pasuryan. Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layu kumel kucem rahmaratani. Mustikaning pun kakang wong ayu Yayi Ratu wancine lingsir bengi sira datan indra malah kepara sumusul panjenengan ingsun ana ing sanggar palanggatan kanthi arawat waspa kowe tawang-tawan tangis ana apa wong ayu sinuwun mugi linepat ing bebendu. Mbok menawi kula njugaraken angken paduka semedi. Yayi ora dadi ngopo. Banget gawe kageting pun kakang dene geter sariamu. Gembrobyos riwemu ora sareh napasmu kaya wong keweden. Padmawati adat lupiya sing wis Yayi Ratu ora nate tangi sadurunge gagat bangun esuk. Pun kakang Purna Brata Semedi siadi lagi wungu. Apa baya ingkang dumadi dene sira nganti sumusul panjenengan ingsun Yayi? Sinuwun. Awrat raos sing manah badhe matur ing ngarsa paduka. Upamiya kula atur waloka lelampan ingkang katemben kula sandhang. Menapa paduka badhe ndawahaken dedukan dhateng kula? Yayi, ora pisan-pisan aku duka marang Yayi Ratu. Sira iku sigaraning jiwaku. Turta upama ta sira Yayi luput yekti sih gedhe pangapuraning pun kakang Yayi gage. Aja ndadak tidha-tidha matura. Sinuwun. Keparenga kula ngunjuk atur wonten ing ngarsa paduka. Oh. Atur kula menika linambaran sumpah prasetyaning garwa paduka. Mugi sining ratri menika ingkang dados seksi. Mugi menawi Wonten dura atur kula Padmawati pikantuk bebendu saking dewa. Sinuwun sanget mboten nginten bilih lelampan ingkang katemben kula sandhang menika badhe nabet salamining gesang saha badhe ngucemaken asma paduka. Kenging menapa wanci dede wancinipun kadang paduka Yayi Sudarsana mapan wonten ing keputren. Yayi Ratu, aja kurang pamengku yektine lungguhe Yayi Sudarsana ana kono awit saka dawuh ingsun supaya ngreksa kayuwanan amarga titi mangsa iki negara Yawastina jroning swasana kang ora tentrem. Kula mboten maiben ing reh kapitayan paduka dhateng sederek paduka Yayi Sudarsana. Awit nyatanipun piyambakipun mumpuni ing kadigdayan. Nanging jebul kapitayan ingkang paduka paringaken Yayi Sudarsana namung dipun pundi lelamisan. Najan katingal bekti ruruh respati tanduk nuraga yektinipun namung samudana. Dupilena ical wataking kasusilan sanget mboten nyana. Ngedengipun kula sare rayi paduka Sudarsana lumebeng patenggan kula patrap tan pantes lungguhing kadang muda wantun jejamah isining semekan garwa paduka. Dewangkara ingken lir manguswa kang layon den ilang kang memanise wadananira layu gumel kucemrah maratani marang sariranipun. Aku biyen duwe idam-idaman. Idam-idamaku dadi ratu sing kebak kawibawan. Ingsun iki darbiancas dadi ratu ingkang digugu gunemaku. Gendrayana iki duwe sedya dadi nalendra sing disengkuyung lair batin karo andhahaku. Nanging jebul gegantan kabeh mau saiki wis pepes, wis pupus. Ora ngira Gendrayana Ratu Ngastina saiki wis ora ning ajine. Yai Ratu Padmawati kuwi dudu wanita lemeran. Kae dudu wong wadon pelanyan. Dudu pawestri saka trah sudra. Nanging kae ibu negara, rungokno kupingmu. Makutha lambang ingkang menang jejeri lungguhku. Kae duwe kuwasa, aku ya duwe kuwasa tunggal ana bumi ya Astina. Kekesing wengi gandaning kembang arum dalu. Soroting diyan ingkang surem ana patunggone bojoku. Jebul saya nambahi blawuring mripatmu, Sudarsana. Mripatmu ketutup kembene mbakyu. Oh. Oh. Tananira ayo gumel kucemrah maratani. Duh Koko Prabu, mugi taksih wonten lilaning panggalih paduka, rayi paduka badhe matur. Ya kandha. Kandha gage tak rungokke. Koko Prabu, sekawit rikala kula mituhu dawuh paduka njagi patengganipun Kakang Mbok Ratu wonten taksaka ingkang gegirisi nedya nyaut Kakang Mbok Padmawati. Sakedheping netra sebrak kula ngunus curiga, kula pagas jangganing naga temah pejah kapisanan. Getihipun sumembur nyiprat dhateng semekanipun Kakang Mbok Ratu. Gidhuwing manah kula sampun ngantos Kakang Mbok wungu. Ore paduka nyaput getihing naga ingkang anelesi saliranipun Kakang Mbok Ratu. Kowe pinter ngrakit basa. Pinter guneman kuwi Sudarsana. Lakuning dongeng ingkang nyata tanpa bukti. Aku dudu wong wuta. Papan iki ora tinemu batang naga. Endi batanging naga? Tak weruh endi batanging naga. Ngerti ya? Pawestri sing wis pinitaya sakwutuhe marang kakunge kuwi sinebut wini ing katentreman. Semono uga priya yen wis dipitaya lahir batin marang kasetyaning bojone kuwi woing kajenjeman, tegese jenjem uripe. Mongko tentrem lan jenjem sing wis tak lakoni urip kelawan mbakyumu Yayi Padmawati iki owah dadi panas kaya dibiyuki mawa bathok merga saka pakarti. Kowe teka ana Ngastina tak pethuk nganggo gedhening rasa tresna. Kowe mukti tak wenehi kamukten. Lahir batinku tak suntak menyang dulur nom. Ning kowe wis ngidak-idak sirahku. Kowe kaya mbethot jantungku. Nek pancen kowe mateni ula gagindi kerise sing mbok nggo mateni gorene. Oh. Ampuh keris iki. Ampuh di. Keris iki iso mateni ula, tegese keris iki ampuh. Keris dapur Parung Sari sineba pamore beras wutah. Luwih-luwih nek Siadi sing namake keris iki ketok luwes. Ugel-ugeling tanganmu sing lumer. Dasar kebak lelewa sapa wae sing mbok beler nganggo keris iki mesti ora mindho gawe, mesti akeh matine. Dasar tanganmu trampil ulah gegaman apa wae. Mung emane tanganmu ora trampil nggunakake kautaman lan tata krama. Nrunyake tanganmu merga dikongkon karo atimu, gedhamu sing elek. Wani ngrayang mbakyumu. Kowe wis nugel paseduluran. Kowe wis nugel paseduluran. Kaya ngopo rasane nek tugel paseduluran padha karo tugeling tangan. Oh. Kakang yo pedhotel keketes gudres mili ludira ndlewer sumrepet peteng panone Sang Sudarsana epek-epek kekalih tibeng bantala dahat kalasarsa geter sarirane labet kathahing ludira ingkang mijil humancur gegana peteng dedet limengan kumrasak swaraning langit lirutan sinemeni yekti hapsara miwah hapsari ingkang bebela kingkin meh rubuh ragane sang pekik barandene ora ana ingkang wani mitulungi handungkap wanci bangun esuk nungkap wanci bangun esuk. Tatanono jago kluruk sangsaya lemes marlupa Raden Sudarsana nyawang tugling astanira lon-lonan tumiyung sariraning siti epek-epek ira kekalih sigra cinakot bineta sumingkir medal saking kraton Datmatrenyuh mengeng dan darbedaya. Aduh, Raden. Mang wong wang wang mangeni mang nyonenging nala. Aduh, Raden. Paduka kenging menapa, Raden? Aku gereten. Gereten menyang dalem kepatihan. Gagi aku minta tulung aku gereten. Oh. Ukir samudra nangisi kang kataman kanin. Pangeran, pangeran, kateman lampan kados makaten pangeran. Oh jagat yang agung, mantu kula nggih, mantu kula. Kenging menapa nggih? Kula kapidana dening Kanjeng Koko Prabu. Labet nalika semanten Kakang Prabu klintu ing panampi. Kula kadhawan jejagi palengganipun Kakang Mbok Dewi Padmawati nedhengipun Ecasari. Wonten naga diyu ingkang nedya nyidra yuswanipun Kakang Mbok. Kula tamani pusaka agung Pulanggeni. Naga pecah ludira muncar nelesi semekanipun Kakang Mbok. Labet saking gidhuing raos kula supados Kakang Mbok mboten wungu anggenipun guling. Kula ngusap ing ciptarsa ngicalirah ingkang tumempel wonten dadanipun Kakang Mbok nanging jebul Kakang Mbok jenggirat wungu. Matur dhateng Koko Prabu, kula kawon bukti nyatanipun naga ical musna mboten wonten. Rama Kyai Patih, Rama Kyai Patih, kula badhe mantuk. Kula badhe mantuk dhateng Jati Pitu Rama. Oh.